Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh al-alim al-allamah Ibnu Qasim al-Ghazi alamatin Syekh Abi Suja rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi ulumihima wa ulumi sayyiri salihin fi darin amin fi kitabihima Fathul Qarib wa ghayat takrib il anqal wa ala alihi. Alhamdulillah, kemarin kita sudah membahas salawat dan salam ya. Salawat dan salam. Wa ala alihi lan muga tetap ing atase keluargane Nabi. Salawat dan salam semoga juga tercurah atas keluarganya Nabi Muhammad SAW. At-tahirina kang suci dari dosa-dosa. Keluarganya Kanjeng Nabi, anak turunnya Kanjeng Nabi, niku yang namanya cucu pasti cita-citanya ingin meneruskan perjuangan orang tuanya atau nenek moyangnya. Nenek moyangnya adalah Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Makanya para habaib niku memiliki tujuan agar agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW diteruskan, disampaikan kepada generasi berikutnya. Dan beliau niku memiliki jiwa sebagaimana Kanjeng Nabi Muhammad SAW yang jiwanya niku penuh rahmat, kasih sayang. Saano datang umatnya Kanjeng Nabi, sehingga beliau bersikeras ingin menyelamatkan semua umat manusia. Ada yang pakai cara yang lembut, ada yang pakai cara yang tegas, macam-macam. Ini para habaib keturunannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kanjeng Nabi dan Kanjeng Nabi ini lembut, penuh kasih sayang. Tapi ketika yang diganggu itu ada agama Allah, maka lam yakum ahadun li ghadabih. Tidak satu pun seseorang yang bisa menghadang atas kemarahan Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika yang diganggu adalah agama Islam. Kalau yang diganggu beliau bersabar. Hum utawi alihi, siapa keluarganya Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku? Qala dawu kama gak dene keterangan qala kang dawu sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i utawi alihi aqaribuhu iku pira-pira kerabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing kerabat niku wau al mukminuna kang iman-iman kabeh. Sing mboten iman nggih mboten diarani keluargane Kanjeng Nabi. Kados Nabi Nuh. Nabi Nuh niku ngadai putra. Melayu teng dhuwur gunung dijak melok Nabi Nuh mboten para namine Kanan. Dijak muga-muga anak cucu kita niki saleh-saleh sedanten. Niku dijak numpak perahu mboten purun. Kula munggah teng gunung-gununge dhuwur. Ternyata Allah mengendaki semuanya, bahkan gunung-gunung juga tenggelam. Terus Nabi Nuh ndonga teng Gusti Allah, niku yuga kula. Dijawab oleh Allah, itu bukan anakmu. Innahu amalun ghairu sholeh. Sesungguhnya yang dilakukan itu bukan perbuatan yang baik. Anak ningali niki intisab niku nggih dengan hal yang baik. Makanya wonten napa intisab secara darah. Kata para habaib teng Kanjeng Nabi intisab secara darah. Wonten intisab secara ilmu. Kata silsilah sanad dari
guru ke murid sampai sakniki niku namine nasab secara ilmu. Kados kula ngaji teng Bahim, teng Mbah Said, teng Mbah Naji, teng Mbah Rogib, teng Yai Istukhri, teng Watai, Gus Faisal, ulama-ulama sarang niku. Teng Solatiyah, teng Sayyidul Rahman, teng Syekh Malayan, Syekh Abdul Karim, Syekh Ahmad nih guru-guru nih intisab sebagaimana nasabnya anak ke orang tua. Terus guru niku murid niku jadi koyok-koyok anaknya guru. Makanya biasa guru niku nek ndelok muridé nakal niku sakno. Makanya cek mboten dibaleni diseneni. Dadi nyeneni niku atas nama sakno, atas nama sayang. Kata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak ada paman. Paman niki mboten iman, malah ganggu Kanjeng Nabi. Akhirnya mudun ayat tabat ya ta abila biu wa tab. Jadi makanya tengah iki yang disebut dengan keluarganya Kanjeng Nabi aqaribu, yaitu kerabat-kerabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al mukminuna kang iman-iman kabeh. Al mukminuna kang iman-iman kabeh. Min Bani Hashimin, saking keturunane Bani Hashim. Wa Bani Muttalibin lan Bani Al-Muttalib, wa Bani Al-Muttalibi lan Bani Al-Muttalib. Iki Bani Hashim kali Bani Al-Muttalib. Makanya Kanjeng Nabi niku nggih disebut sebagai Al-Hashimi karena beliau masih keturunan Bani Hashim. Nah, Imam Syafi'i ini keturunan Banil Muttalib. Itu menurut Imam Syafi'i. Tapi Imam Nawawi sebagai pengikut mazhab Syafi'i memiliki pendapat yang lain. Memiliki pendapat lain dan nek melok pendapat ini menguntungkan kita. Menguntungkan kita. Waqtarolan melehu ing alihi. Hu ing alihi sapa An-Nawawi Imam Nawawi. Yen annahum sak temene alihi keluargane Kanjeng Nabi. Sapa keluargane Kanjeng Nabi? Kullu muslimin iku saben-saben wong Islam. Dadi sampai niki keluargane Kanjeng Nabi. Nggih. Wong Islam niku al muslim akhul muslim, orang muslim saudaranya orang muslim. Bapak sinten? Kanjeng Nabi. Bahkan Kanjeng Nabi niku lebih kasih sayangnya lebih besar daripada orang tua ke anak. Niku Kanjeng Nabi. Termasuk guru nek teng alalan niku nggih. Uqaddimu ustadi ala nasi walidi nggih. Terus napa? Karena orang tua niku menjaga jasad, guru niku menjaga ruh, dan ruh itu abadi. Ngoten. Makanya nek kepanggih tiang-tiang Islam luar negeri niku seneng. Kalau nanti kepanggih tiang Mesir yang gede. Min fenak. Dari mana? Min aina anta, bahasa Indonesia niku seneng. Dirangkul bangga. Orang-orang Mesir ketemu orang Indonesia niku bangga. Kebanggaan mereka dengan Indonesia karena apa? Muslim terbanyak seluruh dunia. Negara yang Islamnya paling banyak seluruh dunia niku
Indonesia lebih banyak daripada orang Saudi. Karena Saudi ini penduduknya sedikit. Tanahnya si ombo. Tapi mboten didol untuk orang asing. Niku Saudi. Teng Mesir terus Masya Allah Muslim terbanyak seluruh dunia dirangkul semua. Kita ini saudaramu terus ngaten. Padahal ado negarane ado. Kita mereka mengaku saudara karena dipersaudarakan kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana sampean teng pundi-pundi masuk gak nggo dhuwit. Dulure akeh nggih. Dulure akeh. Innaum sak temene al kullu muslimin iku saben-saben wong Islam. Termasuk fi maqamid du'a nggih ngoten. Wala alla qaulahu lan menawa-menawa dawuhne musannif sahibul matan Abu Syuja at-tahirina rupane lafal at-tahirina nih wala alihi at-tahirina. Kenapa beliau menyebut at-tahirina? Muntazaun iku diambil min qaulihi saking dawuhne Allah Ta'ala halimahulur subhanallah wa yutahhirakum tathira teng dibak niku wonten iki wa yutahhira lan bersihaken sapa Allah kum ing sira kabeh keluargane Kanjeng Nabi ahlu baiti tadhiron kelawan nyucikaken temenan dimulyakaken temenan keluargane Kanjeng Nabi dimulyakaken. Sampai saat ini alhamdulillah mulai bermunculan. Nek zaman riyen sak mantune penjajahan sing kata muncul niku kiai-kiai pondok pesantren kiai. Alhamdulillah akhir-akhir niki sing muncul alul bait keluargane Kanjeng Nabi para habaib mulai bermunculan. Niku ngajar ngaji walaupun kiai-kiai pondok-pondok pesantren niku ternyata nek digoleki temenan niku kata sing sik wonten daran dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Mbah Maimun niku sik wonten daran dugi Kanjeng Nabi. Kula nate ningali silsilah nasabe niki Mbah Him niku Pak Li Mbah Maimun enggak ada putra. Mbah Adib, Mbah Said, Mbah Mama Adal niku kula nate ningali nasabe nggih sik sambung Sunan Ngampel niku ndugi keturunan Yaman termasuk habaib turunan Yaman termasuk mudhike teng pamane Mufakil Muqaddam mudik terus gitu tuh Sayyidina atas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudik teng Sayyidina Ali teng Sayyidah Fatimah Zahra teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sahabati lan muga tetep ing atase sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sahabatihi lan ing atase pira-pira ngaten iki. Sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lafal sahabatihi jam'u sahibin nabi iku jamae sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek gue nek teng Baijuri fas sahabatu mongko utawi sahabat bimaknal ashabi iku kelawan maknane lafal ashab. Nggih. Bimaknal ashabi kelawan nganggo maknane lafal ashab.
Sahabat niku sinten? Sahabat niku tiyang sing menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tur beriman. Sampai mati iman niku disebut sahabat. Kok semami ketemu Kanjeng Nabi tapi mboten iman, menunjukkan keimanannya tapi atine mboten iman, munafik. Niku mboten disebut sahabat. Contohnya sinten? Abdullah bin Ubay bin Salul, pemimpin dari orang-orang munafik. Niku mboten disebut sahabat. Tapi nggih mboten diperangi kali Kanjeng Nabi. Kenapa orang-orang munafik niku mboten diperangi kali Kanjeng Nabi? Karena mereka menunjukkan keimanannya. Menunjukkan keimanannya. Nek teng hadapan orang-orang kafir ngaku ngaku nek mboten Islam. Tapi di hadapan orang-orang Islam ngaku Islam. Lah nek ana wong ngaku Islam, syahadat mboten angsal diperangi. Jadi sing paling angel niku perang musuh wong munafik. Rapat melok rapat, nggih. Gembul melok gembul. Bareng perang bela musuh. Angel apa betul? Akhirnya bisa membongkar rahasia kita, menyampaikan kepada musuh, gembosi. Kados Kanjeng Nabi badhe perang napa? Kayak Kanjeng Nabi kajenge perang niku wonten sing dijak balik. Wonten sing dijak balik. Niku cara perang joge wong 1000 terus balik 300. Sing 700 niki grogi napa mboten? Waduh kesing mulai apa iki? Lak sithik sing budal. Wis gak sida wis mulai wis. Niki malah bahaya nih. Makanya termasuk dosa besar teng Sulam Taufik niku napa? Az-zahfu anil kita melarikan diri dari perang. Perang malah mundur melarikan diri. Akhirnya kancane nggih koret-karet pisan. Melayu dibedil teko mburi. Ngoten. Nah, tapi Kanjeng Nabi Muhammad SAW, kenapa orang-orang munafik tidak diperangi kali Kanjeng Nabi? Agar tidak timbul napa? Mindset. Nggih. Beneran bahwasanya Muhammad memerangi temannya sendiri. Kalau wong Islam karo wong Islam tukaran, ngoten. Akhirnya disebarkan teng sosial media. Ngene sing apik wong Islam sakniki bersatu mboten usah tukaran. Sing penting wonten dalile cocok kali Al-Qur'an hadis mumpun. Mosok mazhab Syafi'i kali Hanafi tukaran. Syafi'i kali Hambali tukaran. Syafi'i kali Hanafi tukaran. Akhirnya sing seneng non muslim. Mboten ansal tukaran. Wis pokoke kudu bersatu. Kita ini saudara. Kullama auqadun nar lil harbi napa niku ayat ini fa'ahullah. Ketika mereka orang-orang munafik, orang-orang kafir itu menyulut pertikaian, maka Allah memadamkan pertikaian tersebut. Fa'ahullah. Wonten ayat-ayat saya menjelaskan wonten. Jam'u sahibin nabi. Wa qalu utawi dawune sahibul matan Abu Suja ajma'ina rupane dawu ajma'ina takkidun iku ngwataken di sahabati marang lafal sahabati. Ajma'ina tegese sekabehane sahabati Kanjeng Nabi. Wonten sing narkib dados hal ajma'ina hale sekabehane. Ini utang pecuri dibahas nih, ngandap.
ajmaina halis kabehane. Wa qaulu ajmaina takkidun iku dadi penguat dadi taukid li sahabatihi marang lafal sahabati. Lafal taukid kulluhum. Terus ajmauna aktau absau ya. Suma zakara nuli nutur sapa al-musannifu wong kang ngarang kitab Abu Suja. Ana sak temene al-musannif mas'ulun iku disuwun sapa al-musannif fi tasnif hadzal mukhtasari ing dalem ngarang iki laring kesan. Biqauli kalawan dawuhe al-musannif dawuhe ngeten sa'ala nyuwun memohon ni ingsun sapa ba'dul asdiqai sebagiane pira-pira kanca utawi lafal asdiqa jam'u sadiqin iku jamake lafal sadiq kanca dijamakno napa asdiqa. Makane napa nek cara jaman biyen murid Kanjeng Nabi disebut apa? Sahabat. Nggih. Murid Kanjeng Nabi disebut sahabat. Murid Imam Syafi'i nggih disebut ashab. Ashabus Syafi'i. Pira-pira murid Imam Syafi'i. Niki murid sing aran kitab disebut sahabat. Asdiqa sadiqun kanca. Dadi nek ana guru wonten murid-muride niku adalah sahabate guru. Makane sahabat niku teng pundi-pundi ngancani napa mboten? Ngancani. Makane zaman biyen niku zaman Imam Syafi'i, angger Imam Syafi'i teng pundi mawon mesti murid-muride melok. Dadi nek Imam Syafi'i tindak teng pundi niku pengikute kuwata. Pengikute kata. Mergo napa? Murid-muride niku khawatir ketika Imam Syafi'i dalam perjalanan, Imam Syafi'i menyampaikan ilmu, kita kalau di pondok kita tidak dengar. Makanya teng pundi mawon Imam Syafi'i pergi mereka ikut. Jadi ono kelompok-kelompok golong-golong wong wakil niku golongane Imam Syafi'i. Saged ditenan ngoten. Tapi lan saniki kiai-kiai muridé 1000. Nggih. Kiai lu ngomelok kabeh pinten bis niku. Pinten bis. Termasuk ulama-ulama napa internasional teng pundi-pundi luar negeri niku padha heran kali kiai-kiai Indonesia niku. Teng Mekah niku pondok niku maksimal muridé 40. Mboten nang lebih. Teng Abu Yazid Muhammad 40. Teng Syekh Muhammad Ismail Zain 40. Teng Said Abbas 40. Teng Rubat Salatiyah 40. Teng pundi-pundi Mekah niku maksimal 40. Tapi di Indonesia 1000, 2000, 3000. Niki ulama Indonesia muridnya 4000. Masya Allah. Terus saya ngerti. Berarti ulama Indonesia ini mengalahkan ulama Mekah. Muridnya luwih akeh tinimbang ulama Mekah. Sejawab kali Abu Yazid Abbas teng Mekah niku ibadah 2 rakaat padha ambek 100.000 rakaat. Satu salatan sami kali ping 100.000. Dadi lan murid 40 padha ambek pinten? 4 juta. Dadi murid 40